jiwa langkaji koko beluk dem pelok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu rasane enak tenan susu rendah rasane kaya susu banci sepah oh ora lagi masuk nih sagunging para pinisepuh sesepuh tuwin para rawuh kakung Suwana Putri ingkang winanto ing pakromatan bilih pahargyan ing siang punika saestu kados sampun paripurna kula pinangka sulis saking panjenenganipun Bapa Supardi seklan garwa ingkang hamengkugati hamba boleh anggenipun hanampi karawan sing andika sami tuwin anggenipun tangkep asta kirang warati semanten ugi hamba boleh anggen paring bojo krami sak samodayanipun kirang ngantosaken saljuning penggalih panjenengan sami panjenenganipun Bapa Supardi lumantar kula tansah nyuwun rumentaing sih samudraning pangasami kula pribadi pinangka pangandali wara hamba bilih wonten cecer cewek kuciwaning atur kula nglenggana jebul ing pangertosan kula tabih saking pawiyatan luhur ingkang utami mawantu-wantu tansah nyuwun rumentaing sih samudraning pangasami ing wasana sugeng kundur ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak kanthi sowang-sowang asesanti Jaya Wijayanti ing wasana tutuping atur kula wabillahi taufik walhidayah inayah akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun gentuk jos